gadah kitab Sirul Asror karangane Syekh Abdul Qadir Jailani tentang wudu, salat, syariat, thariqat, hakikat, makrifat dijelasaken di situ. Apa salatnya, wudunya secara syariat, thariqah, hakikat, makrifat. Ngeten Pak. Kita enggak usah membahas salat wudune syariat. Wis jelas, maklum. Sekarang kita bahas mulai thariqat, hakikat, makrifat. Thariqah iku apa sih? Dalan. Makna thariqah adalah jalan. Maaf, saya tidak bicara thariqah yang katanya muktabaroh. A sampai Z kumpulane wong sak pirang-pirang, mboten. Saya bicara thariqah ini dari sisi lughat adalah jalan. Gusti Allah iku maringi jenengan kali kula niki ning donya iki dua jalan untuk bertemu Allah. Jenengan mriki dugi omah, isoke tekan mriki ya kudu lewat dalan. Macam-macam, ada jalannya lewat sana, lewat sini, macam-macam. Terserah. Beda jalan enggak ada masalah, tapi satu tujuan. Waktu jenengan mriki ning ati duwe karep tujuan. Syariate apa? Sepeda, ada yang mobil, ada yang jalan kaki, sandali. Thariqah apa? Jalan aspalan itu. Hakikatnya tujuannya apa? Ngaji dalam rangka memperingati bersih desa. Makrifat endi? Jenengan kalau sudah di sini, nyampe di sini, maka itulah makrifat. Makrifat itu nyatane hakikat. Tujuan sampean mang adalah ingin memperingati bersih Ketika saat sampai di sini, maka inilah nyatane hakikat disebut makrifat. Paham ya? Oke. Thariqah dalam hal wudu iku sing dimaksud banyu sing endi? Mahdhuf ghairu mahdhuf. Jalan sampean kali kula ning donya iki untuk supaya bertemu Allah. Tujuan sampean itu Gusti Allah ngekei dalan loro. Innallaha huwa rabbi wa rabbukum fa'budu hadza siratum mustaqim. Disebut siratal mustaqim, dalan sing lurus. Tatkala jenengan iku lewat ibadah murni yang jumlahi kathah atau yang tidak murni jumlahi kathah, apabila hati jenengan ini jatuhnya itu eling nang Gusti Allah, berarti jalane wudune thariqah ya wonten mahdhuf dan ghairu mahdhuf. Ya ini hakikatnya apa? Wudune hakikat. Tujuan sampai apa? Bertemu Allah. Di banyune hakikat ana telu kumpulan dadi siji, ilmu, amal, istiqomah sing disebut takwa. Modal inilah akhirnya jenengan ini bisa bertemu Allah di dalam thariqah apapun. Asline ngene iki thariqah sing muktabarah. Artinya yang sambung terhadap Allah yang disebut hablum minallah. Habl iku adalah tali, hablum minallah dari Allah langsung. Sama mik niki langsung dugi mixer. Nek kabel iki putus metu suarane enggak? Mboten. Nek ati sampean kali kula niki keputus ambek makhluk, gak iso ketemu Gusti Allah. Makanya di situ ada pembahasan robitoh. Ketika jenengan khususiyah iku berobitoh. Robitoh nang ndi sampean?
Nang Allah apa sak liyane Allah. Robito iku sambung. Nyambungke ati sampai nang Gusti Allah iku lewat ndi? Misale kok nangone makhluk sambungane. Gak iso sampeyan iki. Hablum minallah disebut hablum minallah itu gak boleh. Ada sesuatu yang memutus di antara ruh dengan Allah. Gak boleh. Makanya tak ingatkan Anda ya. Sing fanatik ambek thariqah muktabaroh, mohon maaf. Sampai ndas gondol. Jenengan iki Solo gak iso usul nang Allah. Karena robito Anda ketika Anda waktu berobito kholwat iku terputus ambek makhluk. Namanya hablum minallah itu langsung ambek Allah. Mana? Jalan-jalan yang sampean kali kula liwati ngibadah apa wae nek sampean dasari ambek banyu panguripan yaiku banyu hakikat ilmu amal istiqomah mesti sambung. Saged sambung. Akhirnya nyatane hakikat adalah makrifat. Di banyu makrifat iku gak iso disebut nek banyune makrifat. Jadi mohon maaf, ilmu amal istiqomah yang disebut takwa inilah 3 rangkaian yang menjadikan hati sampean iku bisa eling kang sejati, bisa dzikir sejatine dzikir. Ya iku tadi sejatine dzikir adalah pangrasa. Mula sangka iku tanamkan, asahlah terus hatimu untuk selalu ingat pada Allah. Dadi dzikir itu berangkatin dugi takwa, takwa berangkatin dugi ilmu amal istiqomah. Baru bebersih. Mboten nganggo banyu. Nek banyu iki ya kanggo syariat, kanggo ngelak, ngombe. Nek rohaniah, mosok ngombe banyu lak mboten to? Mboten. Wudune ya gak nganggo banyu. Nggih. Salate ya gak padha ambek salate jasmani. Nek salate jasmani dikawiti takbir dipungkasi salam. Nek salate rohani yang disebut salat daim, ini wajah tuwaj wajiyah. Iku lho sampean waca bendina, Pak. Sebelum maca Fatihah waktu takbiratul ihram yang disebut doa iftitah kan itu. Sak temene sesungguhnya kuhadapkan wajah ruku terhadap wajah Allah. Lah iki nek gak didodono ngelmune ya ora ngerti. Lah nek wis ngerti ngeten, tolong kok praktekno, tak jamin kok saya suwe salat sampean saya ngeten. Wedhuse kok ilang buntute sik. Mari buntute sikile, entek bablas wis gak ono. Artine nek durung khusuk tetep lakonono, praktekno sampai sesuai dengan surah Al-Mu'minun ayat 1 dan 2. Bejo sak beja-bejane wong sing paling bejo yaiku wong sing tatkalane ngibadah ning atine ketemu Gusti